Sambutan ingkang angka sepindah, sambutan atas nama panitia ingkang badhe kaaturaken dening panjenenganipun Ibu Nyaiho Biratul Ayun Al-Hafidhah. Dumateng panjenenganipun faltatafaddal masykurun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahilladzi faddala 'ala bani adama bil 'ilmi wal 'ala 'amal 'ala jami'il 'alam. Wassalatu wassalamu 'ala Muhammadin sayyidil arabi wal 'ajam wa 'ala alihi wa ashabihi ya nabiyil 'ulumi wal hikam. Amma ba'd. Hadratal mukarram, dumateng pangarsanipun Rama Ki Haji Raden Nasruddin wa ahli baitihi ingkang tansah kita ta'zimi. Dumateng pangarsanipun Rama Kiai Nur Rahim Bapak Kiai Jamil selaku syuriah lan ketua tanfidiyah NU Ranting Desa Loning saha jajaran kepengurusanipun ingkang tansah kita hormati. Dumateng pangarsanipun Ibu Nyai Hajah Wasi'ah, Ibu Siti Nurhayah, Ibu Nur Hasani selaku pembina Muslimat Fatayat Ranting Nahdlatul Ulama Desa Loning ingkang tansah kita hormati. Dumateng pangarsanipun Ibu Hajah Siti Marhamah selaku Ketua Muslimat Ranting Desa Loning saha jajaran kepengurusanipun ingkang tansah kita hormati. Dumateng pangarsanipun Ibu Nyai Istiqomah SPD selaku Ketua Fatayat NU Anak Cabang Kemiri saha jajaran kepengurusanipun ingkang tansah kita ta'zimi. Dumateng rencang-rencang Fatayat NU Ranting Desa Loning ingkang tansah kita tresnani. Linangkong dumateng pangarsanipun Al-Mukarram Rama Kiai Nurul Fahmi MSI ingkang tansah kita antu-antu mau'idho hasanah saha barokah doaipun. Langkung rumiyin, monggo kita muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring mapinten-pinten kenikmatan, rahmat, taufik saha hidayahipun dumateng kita sedaya sehingga kita waget makempal wonten ing menika majelis kanthi mboten wonten alangan setunggal punapa kanthi kalimat tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Sholatullah wa salamuhu mugi tansah katur kunjuk dumateng Nabi kita Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugia kita kagolong umat ingkang derek tindak lampahipun sehingga pikantuk syafaatipun linangkung syafaatul uzma wonten ing yaumil qiyamah samangke. Amin Allahumma amin. Kepareng matur kawula wonten mriki aminangkani talang atur saking rencang-rencang pengurus Fatayat NU Ranting Loning ngaturaken ahlan wa sahlan wa marhaban bihudurikum. Matur nembah nuwun sanget dumateng panjenengan sedaya ingkang sampun kelonggaraken wekdal rawuh wonten ing menika majelis. Mugia kacatet amal sae ingkang katampi wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun nyuwun agunging pangapunten anggen kita sarencang boten saged ngaturi pahormatan papan palenggahan ugi pasugatan ingkang trap sila kalian derajat pangkat panjenengan sedaya. Ingkang salajengipun matur nembah nuwun ingkang tanpa upami dumateng sedaya pihak ingkang sampun ambiyantu amrih lancaripun adicara punika. Saking segi punapa kemawon kita sarencang boten saged ngaturi piwales punapa-punapa. Namung saged ngiringaken doa jazakumullah ahsanal jaza jazaan katsira. Amin. Ingkang terakhir kita sarencang nyuwun tambahipun doa pangestu dumateng hadirin hadirat sedaya. Mugia anggenipun kita khidmah wonten ing Nahdlatul Ulama tansah binaringan rahmat taufik saha hidayahipun saha ridha saking Allah Subhanahu wa taala. Semanten atur saking kawula saking awal dumugi akhir kathah sanget kekirangan kelenta-kelentanipun saking kawula. Saking kawula pribadi nyuwun agunging sih samudra pangsami. Akhirul qauli hadanallahu wa iyyakum ajma'in wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
kita aturaken jazakillahu ahsanal jaza jazaan katsiro. Sambutan ingkang angka kalih, sambutan atas nama sesepuh NU Ranting Loning ingkang badhe kaaturaken dening panjenenganipun Bapak Kiai Nur Rohim. Dumateng panjenenganipun falyatafaddal masykurun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu rahmatan lil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Wonten ngarsanipun para ngalim, para bapak kiai, dalah ibu nyai ingkang tansah kita mulyakaken. Wabil khusus panjenengan al-mukarram Rama Kyai Haji Raden Nasruddin wa ahli baitihi ingkang tansah kita ajeng-ajeng barokah doa manfaat ngilmunipun. Pangasipun para sesepuh jajaran pengurus anak cabang Fatayat Kecamatan Kemiri ingkang tansah kita hormati, ugi sedaya pengurus tawi ketua ranting Fatayat sekecamatan Kemiri ingkang tansah kita hormati, hadirin hadirat rahimakumullah. Awalan mau sarang-sarang kita akan puji syukur wonten ngayunan Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring mapinten-pinten kenikmatan kesehatan taufik hidayah dalan inayah datang kita sedaya. Sehingga wonten kesempatan siang santun menika kita waget pakepal sareng dalam rangka selapanan rutin napa anjang sana Fatayat anak cabang Kecamatan Kemiri kanthi wilujeng boten mangke alang asdalipun napa. Pramila syukur kita moga sarang-sarang kita aturakan ganti kalimah tahmid alhamdulillahi rabbil alamin. Salawat salam tansah aturakan dumateng panutan kita Nabi Allah Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita dengan sami ajeng-ajeng barokah saha syafaatipun. Mugi kanthi wasan selawat Gusti Allah tansah paring barokah dumateng kita dengan sami. Mugi kanthi selawat mugi-mugi kita sedaya termasuk umatipun jeng Nabi ingkang nampi syafaat benjang wonten ing yaumil kiamah. Amin Allahumma amin. Matur nuwun dumateng pranata adicara ing sampun maringi wadal dhateng kawula supados matur. Nggih. Aminangkani wontenipun kepengurusan NU Desa Loning. Matur nuwun atas daya rawuh para rawuh mugi estu kanthi rawuhipun. Sedaya waget barokahi dumateng khusus Fatayat Ranting Loning. Mugi kanthi rawuh para rawuh estu nambahi kesemangatan, nambahi anggenipun
kegiatan saya dengu saya semangat saya ngrembaka sehingga sak mangke waget dados generasi ingkang sak mangke waget kita harapkan ke depan langkung sae lan langkung sae. Amin Allahumma amin. Estu matur nuwun, estu barokahipun mugi estu tasah barokah dumateng khusus dateng fatayat ranting luning ugi umum dumateng masyarakat saling sedayanipun. Para hadirin hadirat ingkang tansah kita mulyakaken, wontenipun acara ngaten estu sayetos kangge siar. Singar utawa napa nggih? Kita dakwah secara haliyah. Nek kita tingali acara ngaten iki estu panci kompak sae tur semangat sedanten. Nggih napa nggih? Tapi ingkang langkung prayugi kita berdakwah secara haliyah senajan to secara mboten resmi ngaten iki tapi per pribadi-pribadi dalam kancah tingkah laku keseharian perlu kita kedepankan akhlak ingkang sae. Kraton napa kita pun gadahi merek mereke fatayat sing NU mereke NU, sing muslimat mereke muslimat, sing ansor mereke ansor. Niku perlu kita jagi sedoyo. Boten namung kita greng dengan acara ngaten, tapi lebih jauh keseharian kita kita kedepankan akhlak ingkang sae. Sasak-sakes dados fatayat niku kangge mempersiapkan generasi ke depan. Kita waget bayangaken kita tingali kepripun masa depan, kita tingali generasi muda, generasimu mudi. Pripun generasine kita waget bayangaken. Lah kanthi jenengan sami semangat ngaten fa insyaallah. Kanthi kang sae waget kita harapkan kanti harapan ingkang cemerlang mugi ke depan khususnya generasi kita dados generasi ingkang agami, generasi ingkang penuh dengan akhlakul karimah. Kraton pun disiapke generasi-generasi ingkang calon calon bimbing generasi berikuti supados ingkang langkung sae kita tingali para fatayat-fatayatipun. Kraton apa kaum putri niku ingkang sangat berkompeten di dalam membentuk karakter generasi ingkang badhe dugi. Kraton apa jenengan badhe mangken sak mangke badhe nggadahi putra, badhe nggadahi generasi terus lan niku sing badhe membentuk niku lebih dominan tenggen para ibu. Pramila saking dini pun disiapaken kanthi akhlak ingkang sae, kanthi kesemangatan ingkang sae kangge napa mempersiapaken generasi ingkang langkung sae menuju Indonesia ingkang langkung maju. Jadi boten namung secara semangat secara ngeten iki tapi lebih fokus tenggen harian. Kita kedepankan akhlak, kita kedepankan tingkah laku ingkang sae. Saking segi berpakaian nyuwun sewu, sedong nek ngaten iki pun sae, tapi nek boten ngaten iki masa Allah. Niku PR. Kula suwun niku boten rapi tenggen selapanan tok, tapi hariane sebagai barometer, sebagai contoh iki lho fatayat. Mosok nek le rapi nek pas acara tok kan mboten pas. Jadi tolak ukure harian sampai di mana tinggal aku harian datang mriku. Nek ngoten niku pun dipoles sedanten sae. Tapi nek hariane tingali. Jadi suatu keberhasilan ditingali harianipun. Nek harianipun pun sae fa insyaallah harapan ke depan generasi ingkang langkung sae. Amin Allahumma amin. Estu kanthi mekaten kula suwun minangka khusus datang fatayat luning monggo kedepankan akhlakul karimah,
kedepankan unggah-ungguh ingkang sae, tingkah laku ingkang sae, tutur sapa ingkang sae, supaya semua dipun contoh. Kita matur, kita kudu jaga merek gini apa gini. Orang yang bangga fatayatan, tapi lebih jauh tanggung jawab kita pripun carane kita nggawa tapi beto nama besar Fatayat, nama besar Muslimat, migah-migah nama besar Nahdlatul Ulama. Supados napa masyarakat sami ngertos onten simpati jutan melu gabung tenggen perkumpulan Nahdlatul Ulama. Niku harapan kita. Jadi boten cekap ming ngeten niki, tapi lebih jauh dakwah kita haliyah keseharian. Ngaten mawon ingkang kita aturaken mugi estu kanthi mekaten kangge khusus Fatayatul Ning tambah semangat kedamaipun. Ngaten kathah tur kangge pamapunten walahu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita aturaken jazakallahu ahsanal jaza jazaan katsiro. Sambutan ingkang angka 3. Sambutan saking pengurus Fatayat NU Anak Cabang Kemiri. Ingkang badhe katuraken dening panjenenganipun Ibu Nyai Istiqomah SPD. Dumateng panjenenganipun fal tatafaddal masykurun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah amma badah. Ingkang tansah kita ta'zimi panjenenganipun Bapak Kiai Nur Rahim selaku ketua, selaku rois suriah Nahdlatul Ulama Ranting Loning, Bapak Kiai Jamil selaku tanfidiyah Nahdlatul Ulama Ranting Loning. Ingkang tansah kita bektosi ugi Ibu Nyai Hajah Wasingah, Ibu Nur Hayah, Ibu Nur Hasani selaku pembina Muslimat Nahdlatul Ulama Ranting Loning ingkang tansah kita ta'zimi. Panjenenganipun Al Mukarromah Ibu Nyai Hajah Siti Marhamah selaku ketua Muslimat Ranting Loning ingkang tansah kita bektosi. Bapak Kiai Farihin SPD selaku wakil rois suriah Nahdlatul Ulama Ranting Loning ingkang tansah kita ta'zimi. Panjenenganipun sahabat Nyai Khabiratul A'yun Al-Hafidhah selaku ketua pimpinan ranting Fatayat Nahdlatul Ulama di Saloning ingkang tansah kita tresnani. Al-Akhos Bapak Kiai Fahmi MSI selaku pengasuh Pondok Pesantren Nurul Mubarok ingkang tansah kita ajeng-ajeng barokah ma'idah hasanahipun. Dalah sedaya kader Fatayat Nahdlatul Ulama se anak cabang Kemiri ingkang tansah kawula hormati, mboten kesupen dumateng grup hadroh Syaukul Mustofa ingkang tansah kita tresnani. Sepindah monggo sareng-sareng kita ninggalaken rawuh syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala kanthi waosan tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Wonten ing sonten menika kita lan kula lan panjenengan sedaya waget nglampahi wadifah pertemuan anjang sana Fatayat Nahdlatul Ulama se anak cabang Kemiri tanpa aral suatu apapun. Selawat dan salam katur kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang saestu tansah kita ajeng-ajeng syafaatipun minat dunia hatal akhirah. Amin Allahumma amin. Sahabat-sahabat yang saya hormati, mengucapkan terima kasih sekali terutama kepada Ranting Loning yang sudah berkenan untuk memberikan fasilitas untuk mengadakan kegiatan rutin ini, semoga barokah dan manfaat. Dan terima kasih sekali atas kehadiran semua sahabat, semoga menjadi amal silaturahim kita dan kita termasuk golongan orang yang tolabul ilmi. Amin Allahumma amin. Selanjutnya perlu kami sampaikan bahwa pada bulan Agustus ini pimpinan anak cabang Fatayat Nahdlatul Ulama akan mengadakan senam massal, senam Fatayat, senam gesit Fatayat yang rencana akan dilaksanakan besok pada hari Sabtu tanggal 31 Agustus di halaman rumah Joglo Kemiri Kidul. Monggo untuk semua ranting
dimohon mengirim minimal 10 peserta dan dihimbau untuk mengirim sebanyak-banyaknya. Dengan kostum sifatnya tidak wajib, tapi kami mohon untuk berpakaian sopan. Minimal bagi yang belum mempunyai seragam olahraga fatayat, monggo menyesuaikan. Dan saya berharap tidak ada yang memakai kaos dan celana ketat. Nih, seperti tadi engkang sampun dipun ngendikaken Bapak Rois Suryah Nahdlatul Ulama, jaga marwah fatayat. Tidak ada yang memakai kaos maupun celana ketat. Maksimal training, ngaten. Dan akan diadakan dua macam lomba, rencana lomba berjalan di dalam Trenggiling kardus, entah itu nanti kardus atau terpal yang kami siapkan. Yang kedua mengisi, ini sudah tidak asing lagi, tapi tetap akan kelihatan lucu biasa nih. Berjalan memasukkan air ke dalam botol dengan memakai topeng kerucut. Peserta Trenggiling itu satu, peserta memasukkan air ke dalam botol itu dua. Teknik selengkapnya nanti akan kami sampaikan melalui via grup, ngaten nggih. Dan tiap ranting diwajibkan untuk mengirim peserta lomba maupun peserta senam massal. Selanjutnya perlu kami sampaikan bahwa pertemuan bulan depan berada di ranting Kroyo Kulon. Hadir dari Kroyo Kulon? Alhamdulillah. Siap nggih? Siap. Terima kasih. Mohon maaf banyak kekurangan dalam kami menyampaikan informasi ini dan mohon untuk dimaklumi. Saya akhiri wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.